Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Yang kami hormati pengurus pengajian Masjid Siratul Raudhatul Jannah. Berarti raturu. Ibu bapak calon-calon penghuni surga Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo panjenengan kawula dherekaken derek raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi ngucap alhamdulillah. Isih pinaringan kesehatan, umur panjang, hidupnya berkah insyaallah. Sholawat dan salam semoga terlimpah kepada uswah, teladan, idola, kekasih kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur suwun Pak Win berikan kesempatan berbagi sedikit ya ilmu, mudah-mudahan pertemuan kegiatan kajian majelis taklim pagi ini mendapatkan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang menjadikan kehidupan kita menjadi berkah. Karena tidak ada tema yang diajukan gitulah kira-kira, maka ya saya harus menyesuaikan karena saat ini kita sedang berlangsung di bulan Agustus adalah HUT RI yang ke 78. Ngiras-ngirus kita mengingat bahwa negara kita ini memang harus merdeka selamanya. Setuju ya? Oke, tak era mantep tak? Po isih pengen dijajah. Ya, mudah-mudahan itu Allah kabulkan ya. Karena penjajahan sekarang itu beda dengan dulu ya. Secara fisik ini penjajahannya luar biasa ya. Banyak orang-orang yang iri terhadap negara kita, yang negara kita itu diibaratkan seperti surga. Wah, nyanyiannya siapa? Ternyata banyak penggemar di sini ya. Gus Plus. Ibu dan bapak yang dimuliakan Allah, apa yang harus kita lakukan ketika kita mengisi kemerdekaan? Al-Quran sudah banyak menjelaskan, maka rakyat kita, warga kita, masyarakat kita harus berpedoman pada Al-Quranul Karim. Ya insya Allah kalau piantun kuwi punya pedoman, punya rujukan, insya Allah jelas. Yang tadinya gelap jadi terang, sing maune sulit jadi gampang, sing maune watuk dadi mari, gitulah kira-kira. Sing maune kademen dadi kepanasan. berarti kipas iki murup terus gitu. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, intinya bahwa saat ini kita melanjutkan dari para pejuang kita gitu ya. Para pejuang kita sudah begitu all out ya, jasmani rohani taruhannya. Nah, maka kita harus mengisi kemerdekaan ini menjadi sebuah hal yang itu tandanya adalah dengan al-ilm. Man aradad dunya fa'alaihi bil ilmi. Kata Nabi, barang siapa menginginkan dunianya itu baik, dunianya itu bahagia, kuncinya adalah al-ilm. Apa itu? Ilmu. Sudah, ternyata ilmu segala-galanya, bukan harta, bukan jabatan,
bukan wajah. Kalau kunci keberhasilan kesuksesan dunia ini karena harta, mesake sing ra duwe harta, ra duwe duit. Kalau kesuksesan itu diukur dengan wajah cantik dan tampan, mesake sing elek. Kalau ukuran bahagia itu piantun yang punya jabatan, lah mesake sing rakyat jelata. Kamu engko sing duwe jabatan sama jelata akeh ndi? Wow, ngaku ternyata itu. Ya ini. Makanya kalau ilmu dia punya jabatan atau sebaliknya dia ganteng cantik atau sebaliknya, semuanya kesopanannya sama. Maka ilmu itu menjadikan seseorang menjadi mulia karenanya. Maka Bapak Ibu jangan lupa kita wajib mewajibkan diri berada di majelis taklim. Majelis taklim itu majelis yang dibanggakan oleh Allah. Majelis dua yang dibanggakan Allah di dunia ini ternyata bukan di gedung DPR, bukan di gedung MPR, ternyata majelis taklim dan majelis zikrullah. Majelis seperti ini majelis yang secara isyarat Allah menunjukkan kepada manusia orang-orang yang berada di jalan taklim dan zikrullah itu adalah calon-calon penghuni surga. Ibaratnya jenengan iki wis oleh karcis gitulah, oleh tiket. Nek ora karcis ya tiket, nek cara saiki ya barcode gitu ya. Ternyata Allah milih iku ya ora pandang wong sugih. Dan iki lak campuran ta? Enten sing sugih? Sugih kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nderek bingah kula kita. Iki ternyata kumpulan orang-orang sugih. Amin. Le amin kok tenanan iki. Nah, iki Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Maka dalam momen ini kita harus refleksi. Refleksi itu ya apa Bapak Ibu? Dengan bertambahnya umur, keberkahan hidup itu akan kelihatan kalau dia bertambah kebaikannya, bertambah kebermanfaatannya. Saya tambah umur, saya ayem uripe, saya tenang atine, saya padang kuburane wis wani apa piye? Iya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Lantas apa yang dipikirkan Rasulullah tiap tahun, di awal tahun, akhir tahun, bahkan ulang tahun yang seperti ini? Itu yang difikirkan itu ada terkait dengan ketugasan kita sebagai khalifah di bumi ini. Kita sudah menyandang, sudah memilih bahwa agama kita itu adalah Islam. Maka bagaimana dengan arkanul Islam kita? Ini yang penting, yang mendatangkan kedamaian, kebahagiaan, ketenangan hidup itu kalau kita sudah memenuhi lima-limanya itu. Yang pertama asy-syahadah. Ini sudah rutin kalau panjenengan sudah, tapi kan mesti harus diasah. Apa tujuan kita itu tiap hari membaca syahadah? Syahadah itu ada dua, ada orang fikih nyebut ada syahadat tauhid, ada syahadat rasul. Syahadat tauhid bunyinya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu syahadat rasul. Tujuannya apa? Untuk menjernihkan kembali terkait dengan keimanan kita kepada Allah, untuk menaikkan grafik keimanan seseorang itu dengan syahadah. Karena acap kali, seringkali kita ini nggak sadar kalau kita itu melakukan hal-hal yang bersifat syirik di hadapan Allah.
Syirik itu ada dua, ada syirik akbar, asghar. Syirik kabir, akbar itu kalau sudah keluar dari Islam namanya murtad. Ini menjadi target misionaris. Kalau di daerah sini mungkin takut wong wajahnya wajah padang kabeh gitu. Ada yang serem boh. Wajah seremnya biasanya piantun-piantun yang pinggir kali Abangan itu loh. Terus di daerah pegunungan itu biasanya misinya ke sana. Yang didatangkan ke sana adalah orang-orang yang sudah ahli sosiolog. Seperti sudah akrab. Manggil bapak ya Pak D, ibune ya Bude. Piye Pak D, Bude kabare apik? Ahli sosiolog kok. Kula niku jane wis nggatekke panjenengan wis suwe lho Pak D Bude. Apa? Ning kula terus niki wis jan niki kedah kula sampaikke. Lah piye to? Kula mirsani jenengan iki ya suwe ketoke ya ora ana undake, gur bathuke tok ireng kuwi. Kokean ibadah jarene gitu. Pendekatan itu. Lah piye? Ya nek iso ibadahe ra usah akeh-akeh. Kan Islam itu mudah toh. Ibadah itu bisa dijamak qashar. Makanya saya itu meskipun agamanya tidak Islam, carane ibadah aku iki cara Islam. Apa? Lah aku ya tak jamak qashar salatku. Seminggu pisan. Kuwi wae terus aku ya oleh santunan anggar tiap bulan teko Yunani. Beras 20 kilo sebulan. Mine sak dus, teh sak pak. Terus gulone sekilo. Kok do hafal iki wis tau oleh apa piye? Lah kira-kira. Lah ternyata jenengan iku piye Pak D Bude tumut kula mawon dijamak qashari wae. Wong aku ya nyatane saya undak ngono. Jenengan kok terus ya. Lah jenengan bilang ya itu enggak sadar. Iki hukume wis murtad kuwi jenengan. Sing maune esuk salat siang sore ilang kabeh pahalane. Ilange kaya dilukiskan api memakan kayu bakar. Nek jenengan kira-kira sesuk ditamoni wong kaya ngono kuwi terus nggawa santunan kaya ngono kuwi mau diterima ora? Diterima? Ketoke le jawab meyakinkan. Diterima ora apa-apa wong diwenehi ya ta? Nek dikongkon jamak aja wis ana tata laksanane. Jamak seminggu pisan boleh boh? Ndak boleh. Kita sholat kita itu bisa dijamak ning ya ora terus langsung seminggu pisan apa meneh setahun bisa. Enten mboten kuwi. Jane ya ono ya ta. Ning arep ngaku ra penak. Ibu bapak rahimakumullah ngeten. Bapak Ibu mungkin ini kita masih terjaga, tapi yang kedua ini Bapak Ibu yaitu syirik asghar kecil iki. Iki nggone ning kuping, ning mripat, ning irung, ning lisan, bahkan di hati. Iki mboten kelihatan itu apalagi di hati gitu. Iki sing marai reget imane dhewe iki. Jadi jenengan lenggah ngeten iki di majelis taklim. Ya ana lho sing kadang ketoke meneng ning batine muni ana. Kae lho wong ngaji kok ndadak lendetan. Iki ana lho sing batin ngono kuwi. Ya bon wong ya gegere. Roji. Kaya apa meneh ning ngarepe Pak Mus kuwi rasi lho malah metingkring kaya ngene. Ya bon wong ya kadem mesti sek piye. Lek pikir ngono ki ra oleh ngono kuwi. Ya ben wong ya polahe dhewe-dhewe gitu. Sing sarungan kena dienggo kemul ya to kaya ngono ya. Nek celonan kaya ngene iki ya wis bar mbek ngobah-ngobahke sikil ngene-ngene sik.
Kayak ngaji malah ngomong dhewe ngono ya ono. Kaya ana meneh sing ngaji kae ra gelem mlebu ning njaba ki ngopo. Ya ben mungkin wae jaga sendale jamaah. Lho, kita kae wong wis rampung Covid-e ya isih nganggo masker. Lha ya ben wong masker-maskere dhewe ngono gawe masker ya ora dienggo gur ditemplekke mrene. Lah ya ben wong karep-karepe dhewe. Ki nek cara wong basa gaule iki yik dadi wong iki ora usah yik ngono lho. Wong ngopeni awake dhewe kaya ya angel sing diurusi wong liya. Pun jelas lah. Nah, makanya awake dhewe terus asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nek jenengan wis syahadat ngono ki terus batin elek mau celing ilang. Sing jenengan batin ki ra krungu. Ning sing duwe jenengan batin kuwi gene Gusti apa? Gusti Allah. Dadi sing selonjor, sing lendetan, sing ngantuk, sing ngaji ngene dolanan HP ya lho. Ya ben wong HP-HP-ne dhewe. Nah itu nggone Gusti Allah. Satu syahadah. Anggere piyantun kuwi syahadate apik. Liyane dadi melu apik. Ngono kuwi. Piyantun syahadatnya bagus, salate mesti bagus. Salat tidak lagi sebagai kewajiban tapi sebagai kebutuhan. Hanya orang-orang yang merasa Allah terlibat dalam hidupnya menjadikan salat itu sebagai kebutuhan. Wis ra ono kepeksa wong butuh. Wong butuh kuwi ra perlu wong akeh, di sepertiga malam wis otomatis. Ini bentuk rasa syukurku kepada Allah. Piyantun kalau ngrumaosi dia butuh Allah dalam hidupnya, itu uripe mesti tenang, enak, bersyukur. Wong bersyukur iki ora kudu sugih. Nggih mboten? Nggih. Piyantun kalau sudah seperti itu tenang uripe ning dinggon kuwi pandangannya itu selalu positif, bukan negatif. Alhamdulillah ya Allah, seumuranku iki sak kelasku SMA kuwi sing jumlahe 17 iki saiki gari 15. Dek kelingan. 15 kuwi ternyata sing urip kuwi sing sehat garek 10. Sing 10 sehat kuwi sing iso mlaku garek 5. 5 kuwi anggar ketemu waktu jagong kae wingi kae. Kae pas arep njupuk maeman kuwi lho, teblek-teblek. Aja maem kuwi. Kolesterol. Terus sing diteblek mlaku pinggire iki. Iki wae ya aja kuwi. Darah tinggi, asam urat. Lah nganti habis kuwi lho hidangane. Terus lah aku madang apa? Lah kuwi pengen sehat ora? Heeh, ya bali wae. Lah kok jenengan kuwi ya ora ono sing nablek-nablek, malah tonda tandu. Bersyukur alhamdulillah ya Allah. Nah niku piyantun yang syahadatnya sudah bagus, menjadikan sholat itu sebagai ungkapan refleksi rasa syukur dia kepada Allah. Lho pangerane maring awake dhewe itu berlebih lho. Nggih mboten. Makanya saya setuju tadi kok bilang iki wong sugih kabeh. Setuju aku. Gitu. Karena yang dilihat kaya itu bukan sekedar uang. Jenengan itu investasinya tinggi. Mripate do melek kabeh. Banyak di luaran sana itu sing reben-reben ngene iki lho.
pengen pandangannya terang. Wah iki do terang kabeh. Dari segi meripat. Turun ke hidung. Ten luaran sana di rumah sakit itu bernafas itu ndadak ana unine lho. Ngik. Tandane apa kuwi? Jantung apa kuwi? Oh sing muni ning kene kok ning kene. Apa? Oh ya ampun nek tandane jantung. Ngik ngono sing krok itu pun harus pakai bantuan. Oksigen. Lho itu ternyata bernafas iki nek diregani duit ora murah kuwi. Sehari itu bisa sampai 250.000 tiap hari loh ki. Tukokke kerupuk. Oke. Lha iki semene kae ya ora ana unine lho iki. Ya, endi sing unine ngik-ngik ra. Alhamdulillah. Lho, melihat kayak gitu itu loh. Berarti awake dhewe iki sugih. Iki do lenggahan ya kepenak gitu. Nang rumah sakit kae ya lungguh padha le lungguh. Ning ya wajahe ora kaya jenengan. Wajah-wajah nyenengke gitu. Mungkin wajah nyeneng gitu. Nggih. Wajah surga iki. Ngerti waske iki guyu ya dadi melu guyu. Sing angel guyu ngele tenan kuwi. Kuwi Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Ae dhewe sugih tenan. Ki. Salat itu menjadi kata kunci Allah akan menyuguhkan kemudahan kita di dunia apalagi di akhirat. Percaya mboten jenengan? Ketoke sik ragu-ragu to. Lho. Oh, kursi siji loro telu liyane do sing. Nek jenengan enggak percaya rugi jenengan tekan kene. Tenan kuwi. Apa buktine ya Pak Mus ya? Kalau Pak Mus ke tanah haram itu Allah tunjukkan ternyata. Saya itu batin loh kalau ada sekitar Masjid Nabawi, Masjidil Haram. Wih iki kok leh butuh nang Gusti Allah tenanan. Lah nyatane Allah ya tenanan akhirnya. Le mulyake piyantun yang ada di sekitar Masjid Nabawi dan Masjidil Haram. Luar biasa. Piyantun dari berbagai negara itu Bapak Ibu. Kalau biasanya enggak seperti sana. Dilalar ra ono sing ngandani, ra ono sing ngancam, terus melu. Contohnya mawon. Kalau kita ke masjid di sini, kalau di sana beda loh. Orang subuhan di sana itu berangkat jam 1, jam 2, jam 3 udah biasa. Ada rasa yang berbeda kok. Kalau bangun di sepertiga malam itu ada rasa yang berbeda. Nggih mboten? Kalau kita merasa butuh saat itu. Butuhnya kepada Allah. Lho teng mriko niku sing biasane nek nang masjid nunggu adzan, nunggu qomat. Enten teng mriki? Enten mboten. Ora ngaku gitu. Itu di sana itu nek wis dadak nunggu adzan qomat ora bakal iso mlebu masjid. Musim haji, musim yang ditunggu oleh orang Arab, pribumi. Dia senang bersedekah, luar biasa. Karena dia yakin ketika dia jual beli dengan Allah, bersedekah itu jual beli dengan Allah. Allah lipatkan di luar nalar hukum kausalitas. Wong sedekah iki nek hukum kausalitas kan berkurang, nggih mboten? Tapi Allah rumusnya berbeda. Orang Mekah Madinah itu kalau nyambut orang-orang jamaah haji dari luar negaranya luar biasa. Dia punya susu onta keluarga ben ketoke rada seger kuwi yo kayak kopi hebat. Dia merasa kalau aku mengeluarkan 1 jumbo tahun ini Allah kirim 700 jumbo rezekinya itu loh. Dia punya roti keluarkan roti gitu. Minuman yang sangat banyak disukai orang itu susu, ya dikeluarkan susunya. Nek kene ra ono susu kok. Aku iki tekon. Enggak ada. Walah. Karena di sana adanya onta ya susunya onta. Nek ngene dhewe susu apa? Kambing. Jare mau ora ono. Berarti ada ya? Ada, neng pagi ini ada gitu kan. Siapa yang mau berdagang dengan Allah, rasa nunggu besok neng akhirat,
jenengan lakukan di sini, Allah bayar cash luar biasa. Ini gila. Jadi nek umpamane gampangane jenengan arep copy paste, aku tak nyoba kaya wong Arab sekitaran Mekah Medina. Jenengan nek pengen merubah hidup mulai dari situ. Nek arep ngerubah hidup ya ora langsung terus persis seperti di sana, engko diarani aneh. Sholat maghrib berangkat jam 3 jam 4 karena nanti ya Pak di sholat dan ngopong ndak rakuman soft pinggirnya terus kentir saya sing bilang kentir wis percaya nek nduk kene iki ora tau kebak gitu. Berarti mulai piye Pak Mus? Mulai jenengan ya aku sholat durung genep tak genepi. Nek wis genep tak tingkatke aku sholat tepat waktu. Nek wis genep tepat waktu aku tak jamaah. Insya Allah Bapak Ibu, Allah itu enggak akan pernah khianat. Karena Allah sudah menyatakan dalam hadis qudsinya kan, kalau ada hambaku datang kepadaku dengan cara merangkak. Merangkak ini cara mriki napa? Berangkang ki apa? Balik meneh. Ya kuwi lah. Maka Allah lebih cepat mendekatinya dengan cara apa? Berjalan. Allah itu kasih sayang luar biasa. Kalau ada hambaku mendatangiku dengan cara berjalan, maka aku lebih cepat dengan cara berlari. Ini kiasan loh. Berarti Allah ini belayu toh. Ya ora. Kalau ada hambaku dengan cara berlari, maka aku dengan apa sing luwih cepet? Naik sepeda. Cepet. Belayu karo naik sepeda iki cepet ndi? Ya mabur. Padake doro wae. Wis ora apa-apa le ngarane. Nek aku mabur, kalau hambaku mabur berarti Allah dengan cara sekejap mata tek gitu. Kalau hamba Allah dengan sekejap mata Allah menyatakan aku lebih dekat dari urat nadi. Maka faktanya yang bisa seperti ini siapa? Rasulullah SAW. Karena Rasulullah dalam hidupnya Allah itu disertakan dalam hidupnya. Awake dhewe iki sok pilih-pilih eling Gusti Allah kalau menderita, ya toh? Nek bahagia Nabi Ibrahim itu ketika dikaruniai banyak kekayaan itu dia bilang ini milik Allah. Gitu. Ibrahim, segini banyaknya hewan-hewan yang kau punya ini milik siapa ya? Ini miliknya Gusti Allah. Sekarang baru dititipin ke aku. Jalan, ada orang punya gawe, dia bilang itu siapa ya punya hajat itu? Tidak tahu Ibrahim, tolong ditanyakan kekurangan apa. Kalau dia kurang lawuh, ambil unta atau lembu ini. Hebat. Ra usah dadak nunggu aku oleh undangan orang. Ayo dhewe datang ke sana oleh undangan, wah aku ora diundangi. Ibrahim itu ra nunggu gitu. Rumaos nek kabeh iki titipan, nek berkurang iki rasane enting. Hebat Ibrahim, luar biasa. Kita duwe motor apik ngono iki. Waduh Pak, motore jenengan apik tenan ya. Nggone sapa sih? Ibu ya ngono ditukokke gelang akeh ngono ya Allah ngono. Bu, ya Allah gelange sapa sih? Tidak, yang disebut bukan Allahnya, tapi dirinya. Nah, ini bedanya. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, maka mari sholat kita benahi. Allah akan bayar cash itu. Wis ana buktine di Mekah dan Madinah. Bahkan di sana itu sesuatu yang tidak mungkin menjadi mungkin. Itu yang saya kadang-kadang menambah keyakinan itu di situ. Orang Mekah Madinah itu nggak pernah nanam buah-buahan yang beraneka ragam loh. Tapi buahnya di sana komplit. Kono iki ra tau nandur pari, ra tau.
Tapi beras ada di sana. Malah macam-macam, ono sing beras dawa, ono sing sedeng ngono. Itu contohnya. Jadi saya mengajak mari kita coba kalau ingin hidup kita berkah, sholat itu bukan lagi kewajiban digeser. Aku butuh Allah. Nah, gitu. Insya Allah kehidupan kita pun akan bergeser. Ngerumaosi awake dhewe tambah umur gitu, hatinya itu semakin tentram. Hidup itu semakin bahagia. Sekarang di luaran sana banyak orang-orang yang bingung. Ada merasa takut, tantrum. Angger wis arep pensiun, kuwi do stres lho. Waduh, biasa kerja ora kerja. Ki lumayan oleh pensiun, ya ta? Lah sing ora arep pensiun kuwi. Ning Allah itu adil ternyata. Sing ora pensiun iki malah pernah gelisah. Rasa dipikir pensiun, urip saiki ya saiki, sesuk ya sesuk, itu malah sederhana loh. Bapak Ibu, dan banyak sekarang orang-orang yang harusnya tenang hidupnya, bisa sare, iku ya akeh saiki sing rada ra iso turu. Saya kalau pas ronda kae ya cerita-cerita aku ya gur ngrungokke. Kae lho pakku kae lho anggere wis jam 10 munggah, ra iso turu, urung turu. Ra iso turu kuwi nganti jam 3. Nganti direm-remke ngene ya ora iso merem. Wah iling ngono ya terus tetep melek meneh. Kayak alteku. Kata wis tahu apa piye Mas? Kayak alteku kuwi lho. Kayak gitu lah ngopo kok ora iso turu ya mbuh. Iki penyakit kesel kene pikiran. Makanya fisik kuwi Bapak Ibu kudune obah ya ge obah. Kudune nikah ya nikah. Makanya ya ana lho wong iki bertahan ra nikah-nikah lho kepiye to iki? Kamangka itu kan hal yang normal toh. Ana wong lanang iki dikon nikah iki ra gelem iki ana. Ning kene ana ora? Berarti iki lanange normal kabeh. Oh nunggu aku iki dikon nikah iki malah gedek-gedek lho iki normal ora ya. Kayak ana piantun putri lewat ngono ya. Gedek-gedek. Lah kok kayak ana sapi liwat kuwi terus. Lah kuwi. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, lah itu tidak akan mungkin ujian itu ada pada orang yang ada di majelis taklim. Jujur wae tak takoni, jenengan pernah nggak merasakan tidak pernah tidur itu? Malah seneng turu, gitu. Ojo koning kasur, wong lungguh ngene wae kadang ya ngene. Itu nikmat loh itu, gitu. Lho dulure dhewe iki ning kasur ra iso turu lah ya aneh to. Mangane wong kaya ngono kuwi mesti tak jae yo ngaji wae. Lah kok kowe jenengan yakin banget to Pak Mus wis to monggo angger jenengan le lungguh ning pojokan itu bener. Jenengan diteni nek majelis taklim pojokan mesti ya aman. Kok ngantuk ngono ya aman ya to. Oh pengantar tidur. Wong ngaji iki ya nek diarani kesel ya kesel. Cuman ning jenengan iki oleh barokah Gusti Allah kuwi lho. Nekat tok. Iya to. Ana sing wong sila ya ora terus kuat sila. Gonta-ganti lho oleh anu niki lho. Lah bapakku saiki wis miring kanan. Mari iki miring kiri. Lah. Piyanten kaya ngene iki pahalane paling akeh. Soalnya ya rekoso nahan kuwi malu. Iki soalnya yang ini cor kipas kuwi mau. Dadi mending kiri ini terus merang-miring itu. Itu. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Aku iki ngajine sampai jam piro iki? 9 kok karek ngrungokke jenengan. Aneh tenan iki. Piantun longko lho kaya ngene iki ya. Dongake muga-muga dawa umure. Nek ngelus-ngelus dengkule. Oh alah, ngono arep ngejak jam 09.00, Pak. Bapak Ibu yang dirahmati Allah ki. Wong ki nek salate apik, urutane berikute.
kon poso iki ya seneng. Dheweke ngerti ya tujuan poso iki nggo nyempurnake kesehatan. Coba jenengan diwolak-walik. Wong sing ra iso turu kon poso. Turu malahan gitu. Nggih mboten? Terus diwalik wong sing senengane turu kon poso. Ra iso turu soalé ngelih. Gitu. Gusti Allah itu yang adil tenan. Sing berat badan apa meneh kok ya ribut ndelokke HP piye carane browsing supaya turun badannya. Ah nggih poso wae. Insyaallah. Saya suwe saya turun apane? Berat badane. Lah ngoten niku. Piyantun kalau posoe krana Gusti Allah. Mesti dheweke buahe nyah-nyoh. Wong sering poso kok medhit. Ditawaran yo Bapak Ibu sapa sing sesuk bagian sedekah kajian subuh ngono do meneng kabeh. Kudune kula Pak. Berlomba-lomba. Karena dia sudah pahamnya itu mindsetnya udah beda. Wah aku duwe kesempatan, kapan meneh? Mumpung isih urip. Sesuk nek wis ora urip ya jelas mati. Maksudku iki ra iso ngacung ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Makane kon ngacungi gek ngacung. Oh. Aku ndelokke bapak ibu iki kok akeh watuk iki berarti sesuk ya ora teh terus, perlu susu kambing. Ngono iki lho. Boleh enggak orang yang menyediakan di sini untuk duwe duit, duwe susu kambing terus disediakake ning kene boleh enggak? Kok ketoke ragu-ragu ta jenengan iki. Jaesu kalau di Jakarta itu apa singkatannya Jaesu? Jahe susu. Boleh enggak dihidangkan sama kayak gini nih? Boleh. Yo, garek sapa sing ngacung? Ana sing ngacung ya ora ono, enggak bakal terjadi. Nah, ngono. Ayo rebutan. Insyaallah Allah paringi kemudahan. Wong ki nek nyahnyo itu buah dari puasa. Nah, kalau sudah puasa dhek nyahnyo berarti maksudnya zakat. Zakate ya fitrah otomatis zakat malah. Wong ki nek wis raiman kaya ngono kuwi, arep daftar haji ya enting. Apa haji saiki kaya ngono antrine jepa, larang meneh. Wingi ya mulai mundak to. Ya kuwi. Wah, eman-eman, Pak. Nah, nek wis eman-eman ngono kuwi berarti posone wingi, zakate wingi wis. Karena haji itu perimbangannya milih Gusti Allah apa milih dunya. Itu. Daftar. Makanya saking ribetnya haji saiki wis ditutup. Pendaftaran haji ditutup. Wong antrine semono kuwi. Wingi iki tak tanyakan itu daftar minggu kemarin itu berangkatnya Sleman itu tahun 2055. Oh 39 tahun. Tutup saiki Pak. Saiki lho tutup. Senin buka. Pak Winter. Lah iya ngerti aku. Kok jenengan terus kepiye ngono to? Ya ora iso tekan-tekan. Senin buka. Kuwi. Lah iya. Wis trimo to. Urung titik kuwi iso ono tulisane. Ya iki. Haji. Malah duit haji. Dua aku iso ngelunasi omah. Apa maneh haji iki urusane karo Gusti Allah. Urusane sesuk aku bar ning donya. Urip pisan ning donya ora kepengin ning Mekah Madinah. Sana Pak. Insyaallah jenengan akan mendapatkan sesuatu sing kaya-kaya ora ning donya ning urung ning akhirat. Kuwi ning Mekah Madinah. Wah, kejadian yang jenengan akan rasakan ya aku sesuk ning akhirat ketoke ngene iki. Begitu tenan kuwi. Ning aku ya ora meden-medeni. Ning kono iki wis ora iso disembunyikan. Jenengan nglakoni apa langsung tes ngono kuwi ya. Tenan. Ora gur terucap batin wae jenengan langsung kok. Sana langsung bayar cash. Oh, berarti aku sering salah iki. Ning nek kono jenengan kok lancar jaya, dahar yo enak dan seterusnya. Berarti wis bener jenengan. Gitu.
Wis tak dongake muga-muga Bapak Ibu awake dhewe bisa diberi kesempatan oleh Allah untuk ke tanah haram beribadah haji. Allahumma amin. Ya. Ketoke sak jam lah ya jam 6 toh. Wong ning undangane jam 5 nganti jam 6. Ngaji karo bapak iki ora oleh suwe, apa maneh simbah-simbah ini iki. Materi niki sing enteng-enteng wae. Wah, engko nek uke-uke apa meneh nganti jam 09.00 gumoh-gumoh. Paling ya jam 7 punjul ngono wis do pamit siji-siji ngliwir-ngliwir ngono. Gitu. Nggih, mekaten Bapak Ibu ingkang saged dalem sampaikan. Semoga kita diberi Allah kesempatan untuk menyempurnakan rukun Islam ini, sehingga saat Allah memanggil kita besok kita mendapatkan predikat husnul khotimah. Matur suwun dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.